Kula. Nah, iki Bang Miun iki sing duwe PH Pro iki. Ya iki. Ya iki. Yo iki wonge. Iki wonge. Asli Jombang dulu. Asli Jombang. Ya iki Mas Hendro iki. Nah, oke. Iki kanca lawas iki. Bari. Ya, wong pacar peluk iki, Bolo. Oke, wis ah. Ayo oke. Oke, matur nuwun. Oke. Ya, oke. Oke, Bolo, iki kanca lawas biyen. Saiki mampir rene. Gebyakno nduk kene ambek dulinan, Bolo, oke? Kanca lawas iki bari wong pacar peluk iki. Kanca lawas. Oke, sip, ayo.
Oh, masuk. Situ, oleh situ. Oleh siji. Cut tuh. Dikat, Sep.